Cak durunge nduk mangani Allahumma barik lana fima royak lana wa qina adzabana. Madang sik, wo. Yo, wong kok kaya ngono. Sampai Karo payek ya to. Masih ya aja mengok. Napa to, Bu? Wis to, iki lah madang lho, lawu payek lho. Sambel payek lho. Lek nganu aja ngejak mbokmu tukaran to, Ga. Yo kadang-kadang iki sing apik ngono lho, aja mek bengak-bengok. Sik, delokan. Payek yo payek. Delokan aku. Ngono yo aja. Aku wis ngerti lho madang karo payek yo, ngerti. Loen ngono kuwi. Dulak apa mangan lho. Kok yo klejingan to dodolan. Sekali-sekali tak pengen gontak-gontok, tak pengen klejingan mangan yo mangan. Payek. Astagfirullah. Iku langsung kok koyo ngono. Wis ga aja bengak-bengok ga wis mangani nikmatono ngono lho. Iya. Wis ora usah bengak-bengok. Bismillahirrahmanirrahim. Cak durunge nduk mangani Allahumma barik lana fima royak lana wa qina adzabana. Iki nek share mau order payeke iso langsung ndek Rempayek Official Store. Enek ndek TikTok wis enek wis ready. Ndek lokasi ning dhuwur iki ya. Terusan ki payeke Janses, mosok riyo sing tak dhisik dhewe payeke malah nyetebuk. Iya to panggal lah payek rasane yo enak ini ngene. Lah panggal laris lah wi biyak karek sakmono didono Kang. Karek sak itik tok gogrokan karekan lho kuwi. Payek. Iya. Wis ga aku tak nyingkreh aku timbang kebrebekan iku lho. Lambemu mengak-mengok iki lho.